العلي العظيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. قالوا سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق، الخاتم لما سبق، ناصر الحق بالحق، والهادي إلى صراطك المستقيم، وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. صلاة تفتح لنا بها أبواب الرضا والتيسير، وتغلق بها عنا أبواب الشر والتعسير، وتكون لنا بها وليا ونصيرا. أنت ولينا مولانا، نعم المولى ونعم النصير. وصلاة تجعلنا بها من المقبولين وتعيذنا بها من المخذولين. اللهم افتح لنا أبواب حكمتك وانشر علينا خزائن رحمتك يا ذا الجلال والإكرام. والحمد لله رب العالمين. Alhamdulillah, malam hari ini Allah masih memberikan kesempatan, kelonggaran waktu, serta kepastian kembali di Rabu ganjil, kembali di Rabu yang genap, Rabu yang kedua dan keempat. Yang malam hari ini kita berada di Rabu yang kedua. Allah masih memberikan istiqomah kepada kita kembali mengikuti kelanjutan kajian kitab Syarah Hikam Asy-Syarqawi Al-Khalwati Asy-Syafi'i radhiyallahu an. Juga malam hari ini kita bisa kembali memakmurkan rumah Allah, tempat sebaik-baik tempat di atas bumi, lewat malam hari ini kita kembali berkumpul, bertemu, bertatap muka wonten Masjid Al-Islah di Jalan Kenjeran, Surabaya. Semoga pertemuan malam hari ini diiringi Allah mengampuni dosa-dosa kita, dosa guru-guru kita, kedua orang tua kita, keluarga kita, saudara-saudara kita, kawan-kawan kita, tetangga kita, kenalan kita, dan siapa saja yang mempunyai hak dengan kita, yang seiman, baik yang masih hidup, lebih-lebih yang telah meninggal dunia. Amin, Allahumma amin. Dan semoga lewat kajian pada malam hari ini Allah juga memberikan kepada kita tambahan ilmu, ilmu yang bermanfaat dan barokah, diberikan rezeki yang halal dan barokah, keluarga sakinah mawaddah warahmah, diberikan keturunan-keturunan yang soleh dan solihah, diberikan pemimpin-pemimpin yang baik, adil, bijak, cinta dan sayang pada rakyatnya. Negeri kita, negeri Indonesia yang sangat-sangat sangat kita cintai, terlebih kota Surabaya, tanah kelahiran serta tempat tinggal kita, mudah-mudahan selalu dijaga dan dilindungi oleh Allah. Jadikan negeri dan kota yang aman, tenang, tentram, serta rakyat dan warganya makmur dan sejahtera. Yang paling penting, semoga akhir umur kita semua diberikan oleh Allah kematian dengan kematian husnul khatimah, dengan lantunan kalimah la ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah, Sayyidina Muhammadur Rasulullah alaihi salam. Amin, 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 ya Allah, ya Allah, ya Allah, ya Rabbal alamin. Bismillahirrahmanirrahim. Qala al-mu'allif rahimahullah, nafa'ana bihi wa bi ulumihi wa bi asrihi wa bi darajatihi fid dharaini, amin. Bismillahirrahmanirrahim. Halaman 48 nih. Al-a'malu suratun qaimatun wa arwahuha sirrul ikhlasi fi wa arwahuha wujudu sirril ikhlasi fiha. Al-a'malu utawi pira-pira amal. Amal ibadah, amal soleh, adzahiratu kang pertelo apa amal iku suratun gambar kerangka qaimatun kang jumeneng. Amal-amal yang kita lakukan itu ibarat seperti gambar, seperti kerangka. Nah, gambar kerangka itu tidak ada pengaruh, baik memberi pengaruh positif maupun negatif. Bisa memberikan pengaruh positif atau negatif kalau ada roh. Nah, rohnya amal itu adalah ikhlas. Jadi sepanjang kita belum disertai ikhlas dalam beramal, selama itu pula amal kita masih belum diterima di sisi Allah. Di sisi Allah. Nah, salah satu ini bukan syarat satu-satunya, salah satu syarat diterimanya amal adalah ikhlas. Kal asrosi kaya dene pira-pira patung kayak reca, patung, brolo, alati kang laisa kang ora ana iku fiha tetep ing dalam alati apa arwahun pira-pira roh. Seperti patung, berhala, arca, itu tidak ada rohnya, sehingga fala naf'ah, mongko ora ana kemanfaatan, ora ana manfaat iku maujud dia kelawan ashos, sehingga dia tidak bisa memberikan manfaat kepada orang yang mengerjakan. Jadi amal apa saja yang kamu lakukan selama tidak diiringi ikhlas, itu nanti di akhirat tidak memberikan keuntungan sama sekali kepada kamu. Ikhlas itu apa? Ya kita kerjakan semata-mata karena Allah. Jadi di sini nanti dijelaskan apakah mengharapkan surga itu termasuk ikhlas. Nah, nah, kalau dilihat dari sudut wong sing makrifat nggih termasuk syirik siang. Belum ikhlas. Karena surga itu masih selain Allah. Amal itu tidak boleh untuk tujuan kepada sesuatu apapun selain Allah. Seperti kita sholat, kita kerjakan ini karena Allah sudah, karena ini perintah Allah. Bukan kamu ingin mendapatkan pahala, bukan karena kamu ingin selamat dari siksa, gak kena musibah, bencana, atau mungkin karena kamu ingin mencari keuntungan, tidak. Itu masih ada kepentingan nafsu. Nah, selama itu kelak di akhirat kamu tidak bisa mengambil atau memanen keuntungan sama sekali. Jadi belajarlah untuk ikhlas dalam beramal. Ya nopo nggih butuh proses. Nang mriki ada tips-tips ya apa iso ikhlas niku nggih. Nomor 1 nggih kudu ndonga nang pangeran. Sing kata muga-muga dikei ati sing ikhlas ngedep Allah. Kula panjenengan sulaya terus kali pangeran. Ya apa Allahu Akbar inni wajjahtu wajhiya lillah inna sholati wa nusuki lillah. Tapi sholat cek nyambut gawe lancar, sholat cek ndang ketemu jodoh, Salat. Nah, niki kan sudah Anda menyelisihi pernyataan dengan kenyataan. Kamu menyatakan karena Allah, tapi survei membuktikan nek pas nyambut gawe sepi mo. Pas lagi sumpek baru medhep Pangeran. Nah, niki boten murni. Jadi ibadah itu, amal itu jangan mengharapkan sesuatu apapun selain Allah. Yang diharapkan hanya Allah, Allah, Allah. Aku menikah, ini perintah Allah. Aku sholat, ini perintah Allah. Aku tidur, aku makan, aku mencari ilmu, aku duduk, aku berdiri, ini hanya karena Allah. Udah. Tidak ada yang lainnya. Nah, ini nomor siji yo kepingin iso ikhlas yo sing kaya ikhlas iku Gusti Allah, nggih jaluk nang Pangeran. Banyak berdoa kepada Allah semoga diberikan ikhlas di dalam setiap amal perbuatan kita. Sing akeh ndonga. Sampeyan mari wudu niku lak donga. Allahumma ij'alni minat tawwabina waj'alni minal mutatahhirina waj'alni min ibadikas sholihin waj'alni min ibadikal mukhlisin alauddin. Ndonga nomor loro ya apa iso ikhlas iki belajar tips supaya iso ikhlas. Nggih. Sampeyan berusaha sebisa mungkin menyembunyikan amal kamu dari pandangan orang lah. Niki pertama. Aja ngetok-ngetokno. Ya apa singitno wis pokoke. Keapian apa saja. Salat kek, sedekah kek. Iki carane supaya iso ikhlas. Jadi menghilang dari pandangan manusia. Terus hal-hal yang bisa menumbuhkan sifat ikhlas niki, tumbuhkan perasaan dalam dirimu amal kamu ini rendah sekali mutunya, banyak kekurangannya, banyak cacatnya, sehingga tidak layak kamu andalkan untuk minta ini dan minta ini. Nah, niki lho memang nyatanya kan masih banyak kekurangannya. Ilmune yo gak ono, ikhlas yo enggak, nyambut gawe yo kaya ngono iku sing dipangan, sing disandang. Nah, dadi wis gak ono sing diandalno, mboten digawe andalan cek ngenten, cek ngenten, cek ngenten. Sing kena diandalno iku lah amalan-amalan sing amalanmu bosok kabeh. Amalan kita ini rendah sekali mutunya. Nih, kalau sudah tahu amal kita mutunya rendah, tentu saja tidak kita jadikan andalan atau kita jadikan alat untuk nego dengan Allah. Nih, sing kena digawe nego niku barang sing apik, barang elek kadek nego pisan. Oh, gak diketak untung kon. Ini ki, jadi tumbuhkan perasaan. Amal kamu ini masih mutunya sangat rendah, pakai sekali. Rendah pakai banget nggih. Nek rendah lumayan. Ono banget ini lho. Rendah saja apa rendah banget? Wis rendah banget. Niki insyaallah bisa memudahkan kamu ikhlas. Yang keempat, niki kamu harus hilangkan, usaha hilangkan mendengarkan perkataan-perkataan orang lain. Sampeyan dilem, sampeyan disanjung, wis aja dirungok, aja dilebokno ah. Pokok niku wau sing pertama, amalku iki elek, wis amalku kurang sip, kurang apik, wis gak ono khusuke, gak ono tip-tip. Jangan terpengaruh dengan ucapan-ucapan yang timbul dari orang sekitar kah. Niku biasanya dadi penyakit. Nggih, sampai dilem-lem akhire ngunjuk-ngunjuk metu banggakno amale. Metu sombong. Lali ambek Pangeran, lali. Niki tips-tips nggih supaya apa iso ikhlas. Yang terakhir, yang kelima niki mungkin bisa agar ikhlas. Tumbuhkan dalam hatimu perasaan takut kalau-kalau amal kamu ini tidak diterima oleh, ini penting. Sampeyan buru-buru kepingin ganjaran niku, kepingin iki diterima ae wis pun. Ngono lho. Wis ojo mikir ganjarane dhisik, ojo mikir iku iki. Pikiran ya apa amal iki diterima sudah. Ya Allah, mugi-mugi jenengan trami Gusti, ya Allah, ya Allah. Wis iku hae kuku ambek iku. Nah, tumbuhkan dalam hatimu kekhawatiran, ketakutan kalau amal kamu ini ditolak atau tidak diterima oleh, niki tips-tips agar bisa ikhlas dalam beramal. Satu, bisa ditolong oleh Allah, caranya apa? Kita berdoa, minta supaya dijadikan orang yang ikhlas. Ya, waj'alni minal mukhlasin, sing dike ikhlas. Berusaha menyembunyikan amal kebaikan kita, jangan diomong sudah. Kalaupun terpaksa diketahui orang, wis disingit-singitno jek ero. Jek ero wae. Ya apa carane mengkanter ya. Kamu merasalah amal kamu ini masih jauh dari kata sempur, wis mutunya rendah sekali. Tidak layak, ya, tidaklah layak untuk dikatakan amal bah niku terus camkan. Kadang-kadang wis disingit lak jero ya Allah. Nggih, wah iku ngene, iku ngene. Lho, terkadang sampean kepancing ngoten, wah setane teko. Ancene kon niku hebat. Ancene kon nggih niki metu niki lah, niki metu ujub, metu sombong. Ini yang menghanguskan ah. Hati-hati. Wah, wangel sekali iki. Ketokane wong nggih besok niku akeh wong kecil boleh pitik. Ya, ini kudu waspada, terus waspada. Nah, itu kedua, sembunyikan, merasalah amal kamu ini masih rendah alias banyak kekurangannya, banyak cacatnya, sehingga tidak layak untuk bisa diandalkan. Nah, jangan memperhatikan, terpengaruh pernyataan-pernyataan orang. Ojo sampean gubris wis. Pokoke sing sampean eling-eling ku amalku iki elek, amalku elek, wis gak masuk gak masuk perhitungan belas pokoke. Sampean, oh sampean ku ngeten ya, ah amal wis gak ono hitungane belas. Wong awis ngaji yo kalih nggon turu, ngaji yo wis ngedabrus akeh omonge dulinan dhewe. Wonten niku sampean tumbuhkan terus. Terus yang kelima, sibukkan hatimu selalu khawatir, takut kalau amal kamu ini ditolak oleh, sibukkan dengan itu. Niki tips-tips supaya iso nek wis sampean niki sudah stabil nggih, oh gampang wis. Mungkin ngadepi wong niku pun mboten-mboten terpengaruh, masih diunjukno wong ya tetep mancik lemah. Dilokno wong ya mboten koleng. Nggih. Ini pun biasa. Nah, memang awal-awal niki barang awal iki lah abot nih. Tapi nek wis biasa, sampean takokno bakso. Oh, sakniki nang gak ngaji gak enak. Kudu budal lah terus. Jadi amal itu ibarat kerangka atau patung yang berdiri yang tidak ada rohnya. Sedangkan rohnya amal wa arwahuha utai piro-piro rohe amal allati kang biha iku sebab allati hayatuha utawi uripe amal wa naf'uha lan manfaate amal. Sedangkan rohnya atau yang bikin dia hidup, yang bikin dia memberikan manfaat bagi pelakunya. iku wujudu sirril ikhlasi, adanya ikhlas yang tersembuh. Ikhlas iku nang jero sirri, jero jero ati sing paling jero, nggih. Nek sik tutuk ati jek ketok swarga nggih, wedi neraka. Tapi nek ketok sirri niku pun ibadah niku mung krana ngegungno Gusti, surga ilang, nggih. Ini Aisirun tegese utawi sir wa yasir iku ikhlasu ikhlas fiya inal ma'mal. Lawa wal ikhlasu ta ikhlas iku yakhtalifu beda-beda kok ikhlas. Ikhtilafin nasi sebab berbeda-bedone kelas-kelase menung. Lah ikhlas iku ana kelas-kelas. Nggih. Nah, sebab menungso iku ya ana kelas-kelasan, ana tingkatan, ana tingkatane abid, ana tingkatane murid, ana tingkatane arif. Niki secara global. Abid mawon nggih tingkat-tingkatan, nggak kena dihitung nggih. Murid ya tingkat-tingkatan. Arif ya tingkat-tingkatan, nggak kena dihitung. Niki secara garis besar. Lah ikhlas abid niki diterangno fa ikhlasul ubadi. Mongko utawi ikhlase pira-pira wong ahli ibadah iku salamatu a'malihim, slamete pira-pira amale ubad minar riyai saking riya al jali padha kang terang wal khafi lan riya kang samar. Wa kullima lan sekabehane barang fihi kang iku tetep ing dalem hadun utai bagian lin nafsi maring nafsu. Di riya jali niku nggih supaya didelok wong. Nggih. Riya khafi sampean kepingin diunjuk-unjukno gak ana wong. Tapi wiritan dhewe anjur ati aku cek dihormati, aku cek dilem, aku cek diarani wong soleh. Niki riya napa? Kho. Nek sampean ngamal pas ana calon mertua, kaya sila kenceng wisan tasbih utek gak wadek-wadek. Iku jenenge riya napa? Riya jali. Oh, jali duduk jajan lho nggih. Jali niku terang. Nah, tapi lek golek swarga, golek ganjaran cek gak kecemplung neraka. Lah niku gak apa-apa, niki termasuk ikhlas, tapi kelase abid. Pokok selamat sangka nggih ngedep menungso ngoten lho. Nggih. Apa meneh golek donya nggih. Nafsu, bagian nafsu ini golek donya. Nggih, nyambut gawe cek lancar, usaha cek banter, nggih, usaha cek dagangane cek laris nggih dan lain sebagainya. Sing akik ya akik, sing manuk ya manuk nggih. Adun nafsi niki selamat saka niku. Lah napa sing digoleki? Mek akhirat. Swarga utawa cek gak kecemplung neraka. Niki kelase ikhlas, ikhlase ubat jamae abid. Wala ya'maluna mongko ora ngamal sapa ubat al amala ing amal illa lillahi kecuali krana golek ganjaran saking Gusti. Nah niki cekak ringese ngenten, amal niku dibagi ana loro. Ana amal lillah, ana amal billah. Amal lillah niku amal sing dikerjakno krana golek ganjaran sing disediakno pangeran. Niku sing digawe motivasi. Wa'adallahu alladzina amanu wa amilus solihati lahum maghfiratu wa ajrun azim. Al-Maidah ayat 9 ya. Allah menjanjikan kepada orang-orang yang beriman Dan orang-orang yang beramal soleh, bagi mereka ampunan atas dosa-dosanya dan bagi mereka pahala yang sangat besar, yaitu dimasukkan surga, diselamatkan dari api neraka. Wah, cek oleh swarga, swarga ngono widodarine. Wah, panganan model apa ae ana. Kursine empuk, kasure empuk, kopine ana kopi warang. Isi ana kabeh ngene ta lah. Apa yang kamu jumpai di dunia yang dulunya haram, kalau di sana menjadi halal. Sudah halal semua. Dan kamu tidak diberikan kenyang. Sakarepmu. Wis sampean gak dikeki nguyuh, gak dikeki ngising. Wah, ya begini ana toilete lho. Lho, terus ya nopo, Mas? Mana mungkin? Nah, ini timbul pertanyaan, kok bisa? Makan minum sepuasnya tapi nggak pakai berak kan? Apa mungkin? Tidak ada yang nggak mungkin bagi Allah. Nggih. Sebab berikan contoh, di dunia sudah dikasih contoh sama Allah. Nggih, seorang bayi di dalam rahim ibu niku mangan. Nggih, mangan melok ibuke, melok bapak, melok makne niku. Nggih, lah niku iso nguyuh ta? Ngising, nguyuh. Mboten. Nggih, tapi dia terus tumbuh. Nggih, mangan tapi mboten ngising, mboten nguyuh. Lah terus dadi apa? Besok dadi keringet. Dadi keringet. Dadi oyone teleke niku metu dadi keringet. Lah keringete mboten ambune kaya lho nang donya niki, ala iki keringete ambune dadi sak kampung. Panganan tambah akeh, delok ta ambune tambah wangi apa tambah pengu. Eh, salah wong lemu-lemu ambek wong kuru ayo. Keringete ambune wangian sing kudu. Wangian sing lemu. Nggih. Lha tambah akeh mangan tambah pengu, kono mangan terus mestine. Niku mboten. Besok teng swarga ambune nggih koyok minyak misik. Lho nggih saged nggih. Kala wingi haji panas kaya ngoten. Ro Haji Bustami. Haji Bustami niku sanggup botol kosong ge apa bahake dek teng mriku ben nguyuh Gus. Toilete an. Lah. Lho kok ana tipe mboten kanggo blas lah nggih. Ngombe entek kathah niku lho mboten keblet ngo. Paling dados keringet niku kowe. Iya lho keringet panase 53 hari. Delok kowe angin liwat iku mboten nggawa seger. Sing ana nggawa angin ngeten sing didat rai niku. Nggih, cek gak kena rai rasane kobong. Nggih. Iku wingi. Iki pokoke mboten kanggo belas botol iku. Ya kono apa sak botol. Ate nguyuh karepe ku lek kebet nguyuh nek karena wis kebelet antri niku diuyono teng pundi. Nek wong lanang gampang, nek lho wedok. Ya Allah. Ngene dadi niku. Ini iki ikhlas sing pertama ikhlasul ubad. Ikhlas ubad itu amalnya lillah. Amal dikerjakan karena mengharap pahala yang dijanjikan Allah. Ada amal billah. Amal yang dikerjakan karena ditolong oleh. Jadi dia merasa dia bisa beramal itu ditolong oleh Allah. Nah, niki amal sing luwih istimewa ketimbang lillah. Sehingga karena dia itu merasa ditolong oleh Allah, dia tidak menuntut imbalan dari amal. Karena kita bisa beramal, kita tidak berbuat maksiat itu semua karena ditolong. La haula wala quwata illa billah. Ini jenenge amal billah. Jadi amal billah ini amal yang tidak mengharapkan pahala. Niki amale murid, amale arif. Amale murid niku amal karena syukur nikmat. Amale arif amal karena sudah menyaksikan Allah ya, karena mengagungkan Allah. Udah nggak melihat pahala, nggak melihat imbalan. Makanya amal bila dia sadar dia bisa beramal. Sampai-sampai gimana saya bisa bersyukur ya Rob? Saya bersyukur ini juga karena pertolongan. Bagaimanapun juga kalau saya bersyukur, saya tetap kurang terus, kurang bersyukur terus. Karena saya bisa bersyukur ini juga atas pertolongan Jadi amal ikhlasi ubat itu selamat dari riak baik jali maupun khafi dan selamat dari kepentingan-kepentingan nafsu. Dia tidak beramal kecuali hanya mengharapkan pahala Allah nanti di akhirat. Niku selamat songko mencari dunia, selamat dari dilihat oleh manusia, selamat dari hatinya ingin dihormati, disanjung, disebut orang-orang hebat, orang ini selamat teko niku, itu termasuk ikhlas. Tapi ikhlas kelas kecil ya, kelas rendah. Nah, tolaban krana golek lissawabi maring ganjaran. Wa haroban lan krana mlayu selamat minal iqobi saking siksa. Ma'anisbatil amali ing dalam sertane nyendekno amal ilaihi maring ubat, dia masih belum sadar kalau dia bisa beramal itu karena ditolong oleh ini, dia tidak tahu. Nyendekno amal iku metu teko awake, mangkane jek ono nuntut niku wau. Wal i'timadi lan gendolan alaihi ing atase amal. Fi alaihi ing atase amal fi taksili ma ing dalem ngasilno barang dzukira kang wis den tutur apa ma. Ini gak apa-apa, ini kelas rendah kanggo pemula-pemula koyok kajian-kajian umum niku nggih, mari kita agar masuk surga, kajian umum. Ini kajian khusus nih. Makane nek sebagian ulama membagi ikhlas itu dibagi tiga, ikhlasul awam, ikhlasul khawas, ikhlasul khawasil khaw. Nah, istilahnya teng mriki, teng ngene hikam, ikhlasul ubad, ikhlasul muridin atau muhibbin, ikhlasul arifin. Wis padha mawon, maksudnya padha. Awam ya ikhlas wong awam iku ngalor ngidul, sing dibahas ganjaran, swarga, neraka. Nggih. Nggih, engko rodok tengan kelas SMP nggih. Nggih, sing dibahas derajat. Muga-muga mulya, muga-muga ditempatkan posisi yang tinggi. Semoga terhormat di sisi Allah. Niki ono sing ngomong iki tugas kesadaran. Siapa kita? Kita hamba. Nggih, siapa Allah? Allah Maha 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 yang memang layak untuk diagungkan, memang layak untuk disembah. Dia tidak mencari bagian sama sekali. Karena dia tahu surga itu masih bagian dari nafsu. Derajat, kemuliaan, kehormatan itu juga bagian dari nafsu. Tapi nggih napa samar niku. Nek wong jeli nggih, lah wong nggih surga iku sik makhluk, neraka iku sik makhluk. Nah, nanti dijelaskan ini bertahap. Mungkin sampai dituduhno pasal 52, la tarhal min kaunin ila kaunin fatakuna ka himarir roha. Walakinirhal min kaunin ilal mukawwin. Kamu jangan berpindah dari satu makhluk ke makhluk yang lain. Kamu kalau begitu sama seperti khimar yang mengelilingi gilingan tepung. Akan tetapi perpindahan yang brilian adalah kamu berpindah dari makhluk kepada yang menciptakan makhluk. Lah kon gak golek dunya, gak ngedep menungso, tapi ngedep pada bayi. Niku idem menungso, dunya, surga niku padha-padha mah. Lah perpindahan sing sip minal kauni ilal mukawwin. Dari kaun ke yang menciptakan kaun, dari makhluk kepada khalik. Ya apa itu? Ya berpindah dari kita mencari surga, gak golek surga, tapi golek sing duwe suar. Nah, niku sweepnya perpindahan yang itu brilian. Istimewa. Yang kedua, wa ikhlasul muhibbin, utawi ikhlase wong kang padha cinta-cinta kabeh, wa ya ikhlas iku al amalu amal lillahi krana Allah, ijlalan krana ngegungaken. Wa ta'ziman lan tegese ngegungno, li annahu ta'ala krana stune Allah ta'ala iku ahlun ahline lidzalika maring ijlalan wa ta'ziman, la liqasdi sawabin orang ibadah krana nejo golek ganjaran, wala harobin lan olah golek supaya selamat min iqobin saking siksane Allah, boten, tapi krana dasar cinta. Nggih, ngegungno Pangeran, Pangeran zat sing ahline digungno. Seperti pernyataan Nyai Rabi'atul Adawiyani. Walida lan krana arai amal lillah ijlalan wa ta'ziman. Qalat dawuh sapa Rabi'atul Adawiyah. Nyai Rabi'atul Adawiyah. Rabi'atul Adawiyah yang termasuk turunannya Sayyidina Ali. Namun bukan dari keturunan Nyai Fatimah. Jadi Sayyidina Ali niku semenjak kepergian Nyai Fatimah niku langsung kawin papat. Nek isih ana mbok tuwek gak wani kawin niku. Eh, dongakno sing mbok tuwek gak mati-mati. Tapi ana ae nggih mbok tuwek sing ana jeno. Nggih. Nggih. Nah, jadi Nyai Fatimah sedo, beliau kawin. Istrinya empat, gundike 17. Oh, anaknya kathah. Nah, ini termasuk anak saking gundik. Nggih, niki kan budak. Akhirnya dibebas. Itu termasuk turunannya Sayyidina Ali ini. Nyai Rabi'ah ada, tapi bukan saking Rasulullah, karena yang dari Rasulullah kan saking Nyai Fatimah. Qala dawuh sapa Rabi'atul Adawiyah. Ya, nyen turunane bapake wong hebat nggih. Nggih, mesti metu hebat. Gennya itu pasti ada. Nggih, lah sampean gene wong kok gelem bapak alas. Ngenteni teko ndi sampean? Durian runtuh. Ya udu ngoyo sampean pin bapak tak karo Pak Yai sampean mulai saiki insyaallah. Nggih, mungkin teng anak sampean gak kena putuhe sampean pun ta lah. Nggih. Nek kula iki wis enak kali tirakate abah kula, mbah kula, nggih, mbah kula. Nggih. Ma'abattuka khaufan. Kula kaji ana kanca tiyang Madura Tamlengan. Nurku kathah turunane nggih Sunan Cendana. Sunan Cendana niku Syarif nggih Zainal Abidin nggih, Kwanyar niku. Kathah niku turunane. Wah, bangga-banggakno nasab. Kula dudukno. Aku ya padha ae turunan Sunan Cen. Ya ta Gus. Kula niki ahline delok mesti turunan Sunan Cendana niku ana tandhae, enggak kena dibantah. Sih, temenan lah sampean gak goro nggih. Gak goro. Dicekel jempolan kula. Nah, nggih ana garise sampean iki. Ah, niku kathah daerah mriku kan kathah, makane apal. Nggih. Napa garis-garis ciri-cirine wong turunane saking Kuanyar nggih Sunan Cendana. Sunan Cendane putune Mbah Sunan Ampel sing dikirim teng Madura. Ana tiyang Madura kathah sing mirip-mirip tiyang Arab. Nggih, kan ana Arab-Arab dhewe. Tapi yo gak Arab pati payu. Nggih. Min narika ma'abattuka khaufan min narika wala tama'an fi jannatika. Ma'abattuka ora nyembah ingsun ka ing panjenengan Gusti khaufan krana kula kuwatir min narika saking geni neraka jenengan. Wala tama'an lan kula ibadah teng jenengan iki Gusti mboten arep-arep fi jannatika ing dalem oleh swarga jeneng. Iki pernyataan Rabi'ah ada. Kula nyembah jenengan Gusti mboten kula wedi ambek neraka jenengan, nggih kula mboten kepingin oleh mlebu neraka swarga jenengan. Nggih. Nah, fanassab napa niki nggih, fanassabat nggih, mongko bangsakno. Fanasabtu nggih. Mongko bangsaaken ingsun al ibadata ing fanasabat, mongko bangsaaken sapa fanasabat niku tae disukun nggih. Niku harokat kula gak karu-karuan nih. Fanasabat mongko nyendekno, bangsane nyendekno. Mongko nyendekno sapa Nyai Rabi'ah Adawiyah al ibadata ing ibadahe ilaiha maring awak dhewene Rabi'ah. Tapi niki ana kelemahane. Si ana akune. Ngene. Kula ngibadah Gusti mboten wedi neraka jenengan, mboten kepingin mlebu swarga jenengan. Dadi ana akue. Dia masih merasa dia yang berhak, ini kelemahannya. Tapi lebih tinggi daripada yang pertama. Fanasabat mongko nyendekno sapa Rabi Adawi al ibadata ing ibadah ilaiha metu saking awak dhewene Rabi'ah. Yang ketiga ada ikhlas itu wa ikhlasul arifina lan utawi ikhlase wong kang padha makrifat kabeh iku syuhuduhum oleh nyawange arifin infiradal haqqi ing dhewene Gusti Allah kang hak bitahrikihim kelawan oleh gerakno oleh gerake arifin wa taskinihim lan menenge arifin bin ghairi ayyara sanging tanpa yen to ningali sapa arifin li anfusihim maring awak dhewene. Mereka sama sekali tidak melihat mereka yang bergerak, mereka yang diam, akan tetapi murni yang dilihat adalah yang menggerakkan dan membuat dia diam itu hanya Allah. Fi dzalika ing dalam mengkono tahrik wa taskin. Haulan ing daya boten delok dhek duwe daya wala kuwatan lan boten delok dhek duwe kekuatan. Wala ya'maluna. Mongko ora ngamal sapa arifin al amala ing amal illa billah kecuali kelawan pitulunge Allah. La bi qaulihim ora kelawan dayane arifin wala bi quwatihim an ora kelawan kekuatane arifin. Iki jadi ikhlas itu ada tiga, ikhlasul ubbad, ikhlasul muhibbin atau muridin, ikhlasul amal dibagi dua, ada amal lillah, ada amal bil. Ikhlasul ubbad, ikhlasul muhibbin atau muridin ini termasuk amal lillah karena dia masih melihat amal itu keluar dari diri. Sedangkan ikhlasul arifin niki termasuk amal bil la bi haulihim wala bi quwwatihim. Wa hadza utawi iki makom ikhlasul arifin iku arfa'u luwe luhur mimma ketimbang makom qoblahu kang sadurunge ada. Ini adalah pangkat ikhlas yang tertinggi dari dua tingkatan ikhlas yang sebelumnya. Ini tentang masa ikhlas. Ikhlas niki salah satu syarat diterimanya amal. Bukan berarti amal diterima harus ikhlas saja. Amal bisa diterima ini ada 6 di dalam kitab Sulam Taufik. Itu amal diterima butuh 6 syarat. Sulam Taufik niki kitab fikih plus tasawuf, fikih plus tasawuf. Nah, itu butuh 6 perkara. Satu, harus dilandasi dengan ilmu, karena tanpa ilmu amal tidak akan bisa sesuai dengan tuntunan. Amal itu diterima kalau sesuai dengan tuntunan Allah, tuntunan Rasul. Lah lek gak ngaji mosok iso. Mau amal tepak-tepakan gak tau ngaji ngurus ketepaan. Ketepaan niku mboten sah. Maksudnya mboten sah, mboten diterima. Nek sah pokok mboten nglakoni batale nggih tetep sah. Tapi sah belum tentu diterima. Tapi kalau diterima sudah barang tentu nopo sah. Jadi nek masalah sah nggih pokok syarat rukun beres, batal gak ono. Nah nek diterima lah niki ada syarat-syarat lebih nggih syarat lagi selain dari syarat sah. Nggih napa niku siji harus ada ilmunya sesuai tuntunan, dua harus ikhlas, yang ketiga itu harus khusyuk. Khusyuk, khusyuk niku ngedep Pangeran zahiran wa selama mengerjakan amal niku. Sampeyan salat umpamane nduk kono niku mboten lambene tok, mboten awake tok sing ngedep, tapi atine nggih ngedep Allah. Ya apa carane? Ngene iku carane khusyuk. Di antaranya jare Sayyid Bakri. Nggih, cara yang paling ringan supaya sok khusyuk, nggih, renungkan bacaan-bacaan yang kamu ini paling kan. Nggih. Niku yang paling ringan. Jadi sampean niku pahamono dhisik. Surat Al-Fatihah niku lho nggih, iku maknane ngertenono. Nanti surat yang dibaca setelah Fatihah itu sampean ngertenono maknane. Dungane rukuk, dungane itidal. Lho niku sampean ketika membaca, sampean ambek nerjemah nang jero ati, ojo muni pisan. Alhamdulillah Rabb, segala puji bagi, wah ya batal. Nang jero ati. Lho niku supaya dodo niku kenceng terus ngoten lho. Nek katik mboten kaya ngoten, alhamdulillah rabbil alamin, meneng apa meneh surate imame dawa. Sampeyan mari Fatihah wis mari, imame maca surat An-Nisa. Wah, pikirane macem-macem wis. Kadang aek metu ya. Supe. Lho. Jadi nah, lek sampean ngerti imame maca surat, sampean rungokno, sampean pahami, masyaallah. Lah niki pikirane tetep kenceng. Nggih. Dadi khusyuk. Nah, tentu saja yang selanjut di antara isok menimbulkan khusyuk nggih mboten memahami makna tok niku sing paling napa? Paling bisa mengantarkan kamu isok khusyuk. Di antarane maneh nggih makanan ini, makanan harus dari makanan yang halal. Karena kata Nabi teng Sayyidina Ali, ya Ali, man akalal halal sofa dinu. Nggih. Sofa dinu. Nggih. Wa raqqa qalbu walam yakun li da'wati hijabun li, sapa ae wong sing dipangan barang halal li, wong iku dikeki telu kali Allah. Siji, agamae bersih. Lho maksudnya khusyuk. Nglakoni napa iso khusyuk. Nomor loro, wa raqqa qalbu. Dodoe gembuk. Nggih, gampang memahami tuntunane Gusti. Ngaji kok gak mlebu-mlebu ae, lah kon duwe oleh majek. Nggih, duwe oleh ngutil. Lah niku wae ngaji gak mlebu-mlebu. Kae telunggu merem. Ngomong dhewe iku ketara ini pangan mboten genah niku pun. Yang ketiga, walam yakun li dakwati hijab, doanya tidak dihijab oleh Allah. Artinya nah, kepingin iso khusyuk, kepingin gambuk nggih, gampang nerima tuntunane Pangeran, gampang nerima ilmune Pangeran, donga manjur mustajab nggih, panganan di hati-hati. Nggih, nek gak nggih halal moh. Andaikan halal jangan sampai melampaui batas. Syarat yang keempat ini makanan ini wow. Selain khusyuk yang keempat makanannya harus supaya amal diterima. Yang kelima, kamu harus selamat dari sifat ujub. Maksudnya kamu harus mengakui saya bisa beramal ini semua karena ditolong oleh Allah. Yang kelima, yang keenam, kamu tidak merasa amalmu sudah baik. Ini mboten sombong jenenge. Kamu masih merasa amalmu jauh nggih dari yang diharapkan oleh Allah, masih banyak kekurangannya, masih banyak nggih, kelemahannya, masih banyak cacat nggih. Muga-muga kali Allah diparingi pitulung saged dados kawula ingkang sae. Kawula sae niku beribadah bukan karena pahala atau takut sik, tapi beribadah setidaknya nggih karena mengagungkan Allah atau karena bersyukur atas nggih. Muga-muga kali Allah diparingi, amin Allahumma. Allahumma salli wa sallim wa barik alaihi wa ala ya Rabbi bil Mustafa balligh ma waghfir lana ma madha ya wasi ya Nabi salam ya Rasul. ilaih. Astaghfirullah. Astaghfirullahalazim. Astaghfirullahalazim alladzi Allahumma maghfiratuka wa rahmatuka arja. Ya Allahumma maghfiratuka awsa'u min dunubi wa rahmatuka arja indi min amali. Maghfiratuka awsa'u min dunubi min amali. Allah manfa'na bima 'allamtana wa 'allimna ma yanfa'una waj'alna min awliyaikal muttaqin wa isbikal mukhliqin wa ibadikal shalihin wa ahli ta'atika ajma'in waj'alna min ibadikal mukhlasin. Allahumma aminna wa amin ya Allah min fitnatil mahya wal mamati wa min fitnatil masih dajjal, fitnatil qabri wa adzabi wa min al-fazil akbar yaumiddin wa min adzabin nar. Waghfir lana wa liwalidayna wa limasyayikhina warhamhum kama rabbawna shighara wakhtim lana bil islam wakhtim lana bil iman wakhtim lana bi husnil khatimah bi rahmatika ya Allahumma bismikal a'zam wa ridwanikal akbari barik lana fil mauti wa fima ba'dal mauti bi rahmatika ya arhamar rahimin. Rabbana atina fid dunya hasanah fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sallam tasliman katsira. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Taqabbal minna ya Allah bi asraril Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin.